Sing dianakani Lasaroya. Mendi. Reang, apa sih? Reang wis dendam ning siraku. Pengen mati nih sirah, wis lawas pengen mati nih. Pokoknya sirah sepudu mati sekian. Biyungmu mati karena ulah biyungmu dewek. Reang sebagai anaknya, Reang wajib nuntut balas ning sirah. Reang orang terima, biung ngarani pateni. Bocah, kowe kemritakan temen kene. Kowe ora ngerti ceritane sing sebenere kepriwe. Alah, kirikku. Bocah, rungokna ya. Biyungmu kue penjahat sing paling sadis. Biyungmu wis mateni sedulur-sedulure dewek seperguruane. Padahal perguruane kue duwe ke wong tuane biyungmu dewek. Kabeh pada dipateni. Ngerti apa ora? Ucul titik ketane ke. Reang dudu maling. Kulit pe ayo. Reang ora sudi dilakukan kayak kenen. Kok arep mateni nyong apa cah? Mentang-mentang wis duwe ilmu ngrekah gunung, terus ujarmu wis bisa ngelahna kabeh wong. Salah kowe cah. Emut cah, senduwure gunung ana awan, senduwure awan ana langit. Contone gurumu sing hebat pe tangane bisa tugel. Bocah, tak turuti kekarepanmu siki. Prajurit, uculi tangane kabeh. Nyong kepengin ngerti wong telu ge arep ngapa nang kene. Ketone kok pada sombong temen. Bocah si pada nom. Ilmu be mbene setugel. Rumangsane si banyu kobokan wis dianggepe kaya segara. Ayo duduk. Gedebukan wit gedang. Rumangsane wis dianggep kaya saka-saka sanggane langit. Kakek ngomong. Koe sih bisa tekampuni cah. Tapi minggat sing adoh kang kene. Wira, kamu tidak apa-apa. Reang durung kalah, ayo gulet menjawab baik. Wira, jangan! Aku tidak mau kamu sampai tewas. Aku tidak mau berpisah denganmu, Wira. Wah, Reang Rudi. Nyong isi sabar cah. Mending kau pada minggat pengana. Seurungnya kesabaran nyong tong. Di kae, padanune kae. Ye, dolanane kau pada gawa minggat ngana sado. Ajang ini jeneng maning. Ayo, sudah.